warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dateng para pini sepuh, bapak-bapak, saha para sederek satu rolonggah karena kula sumula matur inggih nuwuni dawuh saking Adimas Purwadi sak keluarga kinen ngaturaken munggah sing perlu wonten ing dalu menika. Ing dalu menika Dik Purwadi sak keluarga gadah hajat menika barokai anggenipun kupak puseripun ingkang wayah pun jabang bayi Syafira Arika Kinarian Nugroho munggah panyuwunan menika dipun pralambangi wilujengan kanthi menika monggo-monggo yen sedaya kula dherekaken nunggil ing pamuji. Menggah kupak puser menika dipun wilujengi dipun memulih ing pengajap sak sampunipun si jabang bayi menika kupak puseripun mugi ical papa cintrakanipun ical sukertanipun mugi pinaringana barokahipun Gusti manggih kawilujengan mugi enggal walagang ingkang ing tembinipun mugi dadosa lare ingkang utami. Kirang langkungipun mekaten menggah atur panyuwunanipun Dik Purwadi sak keluarga. Menggah peranganipun wilujengan menika wonten jenang putih abang kuning ireng menika kangge tos priksa sederekipun si jabang bayi Syafira Arika Kinarian Nugroho kawan perkawis gangsal pangker kanthi dipun caosi priksa inggih mugi Gusti paring kawilujengan. Lajeng tumpeng menika kangge caos priksa malaikat pamomong ingkang momong jiwa raganipun si jabang bayi Syafira Arika Kinarian Nugroho. Kanthi dipun caosi priksa mugi anggenipun ngomong ampun ngantos kembo ampun ngantos lino mugi kaawat-awatono sak paripulahipun si jabang bayi mugi tinebihna saking sak wernining bebaya saengga Gusti paring kawilujengan wiwit dalu menika ngantos sak lajengipun. Untuk bilih namung mekaten wujud atur panyuwunan ing dalu menika kirang saha langkungipun mugi Gusti ngijabahi saha dipun istani para pini sepuh bapak-bapak saha para lenggah. Lajenganipun dengan sedaya platuli amin. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina wal awwalina wa akhirina wa barik salim. Tabarak ta'ala kulli sikapat sayyidina Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inni as'aluka selamatan fi dini wa ngabiyatan fil jasad wa syaitatan fi ilmi wa barokatan fil rezeki wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wal maghfiratan ba'dal maut. Kawin ngalaina fi sekarutil maut wa najata minanar wal mafang dal kisab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.